Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh ing Arafa Devaki YouTube channel, channel kanggo sinau basa Jawa. Halo teman-teman, di video kali ini kita akan belajar bahasa Jawa pemula dengan tema silaturahmi ke rumah Eyang. Tentunya menggunakan bahasa Jawa kromo dan pastinya kita akan belajar contoh percakapannya. Oleh karena itu, disimak videonya baik-baik dari awal sampai akhir ya. Oke, sekarang kita pahami dulu apa itu arti eyang. Jadi, eyang adalah kakek atau nenek. Kalau dalam bahasa Jawa yaitu simbah atau lebih singkatnya biasanya disebut dengan mbah. Untuk kakek berarti simbah kakung atau mbah kung. Jika nenek yaitu simbah putri atau mbah uti. Bisa juga disebut dengan mbah putri. Kemudian cucu. Cucu dalam bahasa Jawa ngoko yaitu putu. Kalau dalam bahasa Jawa kromo yaitu wayah. Baik teman-teman, sekarang kita bahas penggunaan bahasanya. Bahasa yang digunakan eyang kepada cucu yaitu menggunakan bahasa Jawa ragam ngoko lugu. Bahasa ragam ngoko lugu ini kata yang digunakan yaitu ngoko semua. Jika bahasa yang digunakan cucu kepada eyang yaitu menggunakan bahasa Jawa ragam kromo alus. Kalau kromo alus ini kata yang digunakan yaitu kromo inggil semua. Tapi jika cucu menceritakan dirinya sendiri kepada eyang, jadi cucunya menggunakan basa Jawa ragam kromo lugu, yaitu kata yang digunakan kromo madya semua. Sebelum kita belajar tentang percakapannya, kita pahami terlebih dahulu kosakata-kosakata yang ada dalam percakapan yang akan kita pelajari. Yang pertama yaitu teko. Kromo madyonya ndugi, kromo inggil rawuh, artinya datang. Kemudian ada kata ngoko lungguh, kromo madyo lenggah, kromo inggil pinarak, artinya duduk. Basa ngoko piye, kromo madyo kados pundi, kromo inggil kados pundi, artinya bagaimana. Kemudian ngoko waras, kromo madyo saras, kromo inggil saras, artinya sehat. Selanjutnya ngoko mangan, kromo madyo nedha, kromo inggil dahar, artinya makan. Selanjutnya ngoko ngombe, kromo madyo nginum, kromo inggil ngunjuk, artinya minum. Ngoko omah, kromo madyo ngriya, kromo inggil ndalem, artinya rumah. Dan yang terakhir, ngoko kutha, kromo madyo kita, kromo inggil kita, artinya kota. Sekarang kita masuk dalam percakapan pertama, yakni tentang mengucapkan salam dan menanyakan kabar. Kula nuwun, Mbah, sugeng siang. Owalah, putuku wis teko. Kene, Nduk, lungguh kene. Inggih, Eyang, matur nuwun. Kados pundi pawartosipun Mbah Kakung kaliyan Mbah Putri? Mugi-mugi tansah pinaringan kasarasan. Alhamdulillah kabeh sehat. Awakmu piye? Ibu karo bapakmu rak yo apik-apik wae to? Alhamdulillah, Bapak kaliyan Ibu ugi sehat. Pangestunipun, Mbah? Alhamdulillah seger waras kabeh. Iki diombe dhisik teh panase karo dipangan nyamikane. Inggih, matur nuwun sanget, Eyang. Menika wonten oleh-oleh sekedhik saking kita kangge Eyang. Walah, kok repot-repot to, Nduk. Matur nuwun yo. Mboten repot kok, Eyang. Oh nggih, napa wonten ingkang saged kula bantu? Kula tingali Eyang Putri nembe repot wonten pawon. Wis ora usah. Kowe rak nembe wae teko, mesti kesel. Wis kene cerita-cerita dhisik wae. Mboten menapa, Eyang, kula rencangi kersane enggal rampung. Nah, itu tadi contoh percakapan dengan tema silaturahmi ke rumah Eyang episode 1. Itu tadi sudah ada dua subtema, yaitu salam dan juga menanyakan kabar. Untuk yang kedua, yaitu menikmati suguhan. Oke teman-teman, untuk bisa belajar bahasa Jawa yang lebih lancar, ulang-ulang terus percakapan tersebut dan juga pahami setiap kata-kata yang ada. Dan jangan lupa nantikan percakapan selanjutnya, yaitu episode kedua di video selanjutnya. Semoga video ini bermanfaat. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.